Piye to kiyane kok kelebon? Kelebon apa? Keleban mbekku. Matur nuwun nggih, ha. Apa? Ayo neng Bu. Salim sama Ibu dulu. Makasih nggih. Hati-hati. Oke bulak. Ketemu kalau Ibu. Ya. Ibu Lurah. Apa? Iki kanca-kanca padha semangat bergas-bergas. Wah, tabuh jam 3 wis. Wah, wis mendah mau jam-jam 09.00 mau tak ya. Wah, semangate isih sore. Sing bonang titisane teep. Toep. Wis kaya toep. Ambil dingin ya. Wonosari. Gak gonyong. Wis matur nuwun kanca-kanca. Yuk Mbak Angel. Terakhir. Ayo Nduk, dicaosi apa sing rada gumyak. Wong iki ana sikil maju dadi klintingan kaya ngono kaya warokan. Ayo Nduk, Angel Katonia. Yo. Nyuwun langgaman mawon nggih Pak Dalang. Lah ya wis kowe sing rada halus-halus. Nggih. Angelika. Langgam hati-hati. Hati-hati. Nggih. Langsung dijaipongke wae ya. Dihalus jaipong ya. Langgam jaipong. Ayo. Nggih. Langsung wae belok barang. Ninonani. Ikra milir. Rombongan lengker. Aku rong alah kebo biru. Ayo. Ayo Duk. Nana. Ising kaya apa? Thank you.